Kancane dhewe sing dijar aku ya ora kok wong liya. Kancane akeh Kang Ri. Akeh. Napa? Dadi mliwar kabeh. Lah sing ngedangne kuwi lho sing tak pikir iki Pak Ndah niyo. Lah kuwi lek sawahku kurang kok Pak. Sing ngedangne kuwi lho. Tapi Pak iso. Ngedangi piro? Lah iya ben Nyegat gak ngerti ngedangi. ora nggudat. Gak ngerti ngedangi nyegat. Lah iya ben oh dicegat karo kancane dhewe. Heeh. Jalanan kemang lho. Dadi kancane jalanan dhewe ora kancamu Mas. Sing nyegat kuwi lho. Jalanan dhewe lho. Gak ngerti ngedangi nyegat. Tapi lek barongan hitung-hitung deh, cara barongan gak iso. Barongan ra kumpul. Gak ngerti ngedangi nyegat. Wah, zaman semono ya susum jarak jalanan ya.